Tujuane nggih niku istilahé nggih berkahe Mbah Kyai Mangli nggih. nggih sami sehat sedaya napa niki. Ganggu lampahe jenengan. Niki santai wong acarane pengawasan ngenjang. Oh. Yo nek si mipil melampah niku gampange sawah napa istirahat sak nggen-nggen niku sekeca ngoten. Nek jenengan mlampah saking Mangli niku dugine Candi Mulya pinten kilo Pak gintene? Enten kawan dosonan ndak? Ya wonten Wonten nggih. saking kan Mangli Badongan niku paling mboten Digi Megelang ini 13 nggih. 13 nggih leres. Nggih 13. Pinten gintene 13. Nek selangkung 3 doso nggih. Ah nggih nggih. Mlampah nggih padahal nggih. Melampah. Ning tiang melampah niku to. Ah, Hanya tiang jaler nggih biasane ses kalih melampah ngono itu. Tapi jarang toh kados sing mlampah sabises barang niku Pak. Nggih. Rasane anu kurang nikmat lah ngoten. Nggih. Di ngapunten estu Pak, sepeda mulih niki kula terus ganggu wedali Pak sinten Pak asmane? Pak Sunahir. Pak Sunahir. Nggih, alamat Dalam Dadapan Mangli. Mangli nggih. Nggih. Iki wong jenengan nembe mlampah nglampahi enten napa kewajiban kok malah terus tak jak Ya ngobrol. mboten napa. Nggih. Oh Iki nabi istirahat. Wong nek si pun pakulinan mangkat dalu, yo mangkat tengah wengi niku biasa ning kula tak pikir tiang sepuh niku lung santai mangkate gasik yo mlampah-mlampah santai ngoten niku. Niku pun mlampah pinten tahun Pak jenengan mlampah saking Mangli kok acara teng Candi Mulya niku. Ah nggih niki nek si sampun kathah niku Denen wonten sipun ping kawandasan angkatan. Kawan dosa angkatan niku per tahun napa Nggih, ban 8. ben 8? Ban rebupon niku. Oh, ben rebupon. Ya keletang niki puasa niku si kendel nggih. niki. Oh, terus niki nembe milai. Milai nggih niki sawal milai. Nek riyen saking jenengan saking awal, Pak. Mboten kula. Kula nggih lagi nembe mawon. Awalmu pripun, Pak? Jenengan mireng Nggih mireng. diajak napa pripun? Mboten nonton sing ngajak. Ini mireng-mireng san tangga tepalih niku niate nggih istilahé niku tirakatan lah. Oh. Pon dalu nggih sami kita ting mriku jaroh lek-lekan ngoten ting mriku. Teng dalem sinten? Musala. Oh, teng musala. Teng musala nggih. Ingkang ngampu Pak Yai Hasim niku. Nggih nggih Pak Hasim nggih. Padahal kathah Pak teng mriku terus mengke kempale. Paling kathah nek niki sawalan niku dereng pati sami nganu sempat le melampah. Asale tasih acara pengasang-pengasang tangga desa niku. Tapi sing ngrawuhi nggih saking sederek Kali Anggrek napa enten sing saking daerah lintune, Pak? Ahli tune, nggih lintune sing niku pundi daerah Makmur niku nggih. Suka Makmur ngoten niku. Suka Makmur. Suka Makmur niku niku kathah. Di luar Magelang. Luar Magelang nggih kathah daerah. Oh, nggih. Daerah dekat pundi? Tegarjo ngono nggih kathah kopeng nggih. Oh, nggih kathah to. Kathah nggih kopeng. Oh. Berarti nggih ten mriku memang kempale saking tempat-tempat lain nggih kathah. Nggih kathah nggih. Sing musolane musola pinten-pinten kebak sami merantau malu nggih. Berarti acara teng mriku niku ngaos kali Zaro. Nggih. Anek tidak emawon saking Enjang. Nggih. Begini mriku niki pun jam kalih niki Nggih. kirang langkunge. Dugi mriku jam pinten, Pak? Kaya wonten nggih jam sekawan. Jam sekawan. Jam Nggih. sekawan milaine ngaos jam pinten? Ngenjang-ngenjang. Oh, enjang-enjang. Ngenjang-ngenjang. Oh, berarti niki dugi dalu niku istirahat. Istirahat ya mangken Oh. gendut-gendusan Wah, sami. niku sederek-sederek jenengan, Pak, nggih. Nggih niku nganu niku sanes daerah niku Suka Makmur niku sing kata. Suka Makmur niku. Oh. Tambah dusun sih meh sak dusun tumut sedanten niku pengarengan. Ning sakniki wingi wonten Sripah kintene yo mangke dalu napa mboten saged nganu mriki ngoten to nek sami wonten Sripah niku. Lah nek ngaos napa, Pak? Wonten niku. Sing rika niku itune tawasulan. Oh, ngoten. Nggih, wonten tujuane nggih niku istilahé nggih berkahe Mbah Kyai Mangli nggih. nggih sami sehat sedaya keluarga jangan melampah-melampah sami sehat
Sam Siti Tinggriya nggih parigi sehat ngoten to Siti. Nggih, memang anu Pak. Nek kados kula salah setunggal pribadi tur insyaallah niku pasti niku salah setunggal tiyang alim ulama sepuh niku Mbah Yai Mangli niku kan pun masyhur to. Nggih. Tapi riyen sempat kepanggih dian Pak Gunan. Nggih nganu niku nek tiyang sak kiambak nggih. Boten nganu nggih. Boten sakon wong jaman sakniki mawon nggih teng mriku cara HP nomor boten saged di kesangake teng mriku. Oh nggih? Nggih. Tegen niki Ah, jenengan nggih. badhe dugen niki. Ah nggih. Boten enten sinyal apa pripun Pak? Nggih mboten pareng ngoten tidak. Oh. Mboten pareng nek jeng foto-foto napa mboten pareng. Oh, nggih berarti mas tasih natural nggih. Nah nggih, itu alam wong cekson mboten. Pengawasan Bisa niki? Ah nggih. Berarti niku kula pernah mireng niku kan riyen Mbah Yai Mangli niku ngaos kan nggih boten ngagem. Ah nggih boten. Oh, saniki diteraske Nggih. kalian kuliah niki. Nggih. Waalaikumsalam. Ini, Dok. Nggih, ngobrol-ngobrol karo bapake. Oh, nggih. Nggih. Ya nek jaman saniki salat yo adzan niku nggih pun biasa nggih to pengeras to. Nggih. Ini nek ngaose sih boten. Tapi terus mungkin nek jamaah niki kan mungkin sing mlampah niki ketinggal niki to. Ah, nggih. Kalau ningali niku sing mlampah niku kathah niku Pak. Kathah. Niku nggih niki sing ngaos kathah boten ngagem son nggih mireng. Mbok nggih. Etone cara tawasulan niku ming nderek rencange. Rencange mungel pripun nderek ngoten. Oh, ngoten. Wong si tiang sepuh karo tiang setri dipisah. Oh. Boten yo. Boten dados tunggal. Boten nggih. setunggal boten. Oh, ngoten niku. Berarti salah setunggali hikmah sing saged dados suri tauladan niku memang kiambak niku kan tumut memang sing dados napa sing dados acuane nggih. Acuan nggih. Senajan kiambak boten mireng langsung tapi Nggih. istiqomah nggih. Istiqomah nggih wonten barokah mesti wonten rebane. Ya alhamdulillah ting mriku dusune niku si jenenge tiang Sodakawang. Nggih. Wah, langkung kathah sih jentiat. Triti ang niku darahan unjukan ngoten niku. Kok ban Sinten selap. Pak nyuwun sewu? Pak Sunahir. Pak Sunahir nggih. Nggih. Ah nek Pak Sunahir kinten-kinten terus saged digambar kiat pinten ambalan nggih Pak. Napa memang niat pengen sak selami sehat. Nggih nek paringi sehat niku nggih kata-kata ban selapan niku kados diniati ngoten. Pun pinten ambalan jenengan Pak? Nggih, kula riyen empun yo dilah wonten gangguan musibah anak kula mboten sehat jus semang kendel ngoten to yo saniki pun ragi sehat jus kemilai malih ngoten. Pak Sunahir, ngapunten niki kula tertarik. Kula ningali jenengan kalian sederek-sederek intune sing do mlampah nika. Nggih. Niku nggih kan beto song-song niki. Nggih. Gitu. Nggih. Betone tas niku nggih abot tur kathah to kadose Ah, betanane. Niku beto napa nek kados jenengan iki kadose beto tas niku njur Tas niku Isine pertama napa? pejis. saged Sarung. ditingali nggih song-song iki. Saged. Dingapunten lho Nggih Pak wonten Sunahir nggih. napa? Nggih. Dingapunten. Nggih. Niki nek agenge sak meter niku kula njur penasaran to Pak. Niku Napa boten abot jenengan mlampah niku? ah nggih. Abotane pun betah yo dene. Boten sadidalke boten napa-napa. Jadi pejis disalin mungkin pakaian Kagem salat. taos. Oh, Salat. salat nggih. Jadi yo niki mangken degeniku siram, siraman niku nek betul-betul lap, betul sekeco. Oh, nggih. Berarti niku sedaya pun sangu nganu Ah, nggih. nggih. Salin-salin pun siap nggih. Siap nggih. Sedinten berarti nggih. Nggih, njalu yo model sakniki nggih nek wonten acara sepethuk mobil rombongan. Nek mboten acara melampah malih pangsule. Oh. Nggih, maksud. Tapi nek antuke budal niku kan mlampah. Nggih. Mboten jane mboten dilarang nggih. Mboten. Mboten dilarang nek Nggih. nitih kendaraan to. Nggih, mboten. Tapi memang carane pripun niku? Waune Nggih. kok Keniatane ngene niku wangsule parisehat tak mangkat bali melampah. Oh sih, nggih nuwun sewu. Nggih nek sing gadah mobil kendaraan sakniki pun ngono to. Nggih pun jarang pun kathah lah, pun kathah. Ning ning keniate syukur kalih sikaos. Oh, Syukur rasa syukur nggih. Nggih rasa syukur. Sakniki nek
paribasan nek mboten keniatan ngoten iki mboten sami jam lampah ting pundi papan niku. Leres Pak. Leres. Paribasan ajeng ngendong dengan bayen napa undang-undang genduri pen mboten sami. Niku kula niku ningali sederek-sederek jenengan niku tasih Nggih. kathah sing mlampah nggih. Ah, Niku dugi jam pinten niku Pak? mangke dalu tasih wonten. Dugi dalu niku tasih enten sing mlampah. Wonten. Tasih enten mlampah. Nggih, alhamdulillah nggih Pak nggih kula Nggih. saged kepanggih kali jenengan. Niki kula lewat YouTube Pak. Nggih. Memang muga-muga terus dados salah setunggali lampah mergi siar nggih Pak nggih. Nggih. Neruske ajaran Kiai Sepuh niku kan Sepuh, pun nggih. jarang sakniki ya. Nggih. Pun kathah sing do boten pitados Pitados, mungkin nyun sewu nggih dalam nggih. tanda petik. Wong di sisi lain nggih, nek jaman saniki kados kula ki ambak nek kon ngrekoso nggih abot Pak. Abot nggih. Saniki gampange kon mboten dahar sedinten. Nah, Wah, pun abot kula Pak. Nggih. Kula pun krengkah-krengkih Ya, kula pun nggih. boten maem sedina mawon. Ah, nggih, kan. Nek mboten sekniat niku mangke sekniat nggih mesti ditahan hawa nafsu niku nggih. Tapi jenengan nek mlampah ngenten iki carane nyun sewu istirahat ngenten iki nggih angsal to Pak? Nggih bareng mawon wong nggih. Niku cara saya mau kawit niku saking ngandhap niku kok pun wonten sing anu sedakang unjukan Nggih, sami nggih. candle Oh, nggih. wonten. Dimakin mlampah malih nggih tasih kathah unjukan ngoten. Monggo lho Pak Kalidara. Nggih, nggih. Iki kula wong kepanggih kali jenengan pas teng angkringan to Pak. Nah, nggih. Nah niki kula senenge ngenten Pak. Nggih. Kados kula wau matur. Mboten sengaja ki abad panggih niku mboten enten bahasa kebetulan sebenarnya. Memang nggih. sedaya dikersakake kali Kersake, pangeran. nggih. Niku kepanggih teng angkringan niku carane angkringan niku tradisional nggih Nggih, gitu. nggih. Lelampahane jenengan niku nguri-uri napa sing dados ajarane Kiai Sepuh. Nggih. Niku pun kathah sing do nglaleke nek ajeng nglampahi nggih awrat. Awrat nggih. Nggih insyaallah muga-muga dados barokah kula khususnya nggih Pak nggih saged Nggih. kepada jenengan kula nyuwun salah barokahe jamaah Jamaah. lantaran khususpun barokahipun Mbah Yai Mangli nggih. Ah, nggih. Nggih. Kali tradisine teng dusun kula niku banulane nek jenenge slametan ngoten panjen mboten wonten lirene ban wulan. Kita wulan napa niku nggih kudu wonten nganune sedekahan. Oh, sedekahan kagem rasa syukur nggih Pak. Nggih, rasa syukur Ungkapan nggih. rasa syukur. Nggih. Ah niki ngeten Pak. Kula nggih boten mungkiri jenengan niku ngoyak wedal nggih. Ya. Nggih. Niku kula pengen mireng pengedikanan jenengan napa sing dados hikmah jenengan derek majelis dados kesaenan iki kan mesti enten sing saged ditularke. Nggih. Khususnya kagem kula sing tasih nem-nem ngenten iki. Napa Pak pesen niku saking jenengan Pak? Nggih pesene niku kula gadah napa nggih lare alit putu alit saged manut tiyang sepuhipun. Yo ting bidang pertanian teng wonten kula nggih Gusti Allah ngijabahi nanem napa saged tuwuh. Panen si sae jadi didol nggih si ragi sae terus wong labu niku sega napa saged wonten hikmahe turahne napa kelangan modal ngoten jenenge. Alhamdulillah. Matur suwun lho Pak niki. Ah nggih. Ayo sami. Napa sing didegake mugi saged dilerengke tiyang kathah. Nggih, Niki Kak. sedulur kula channel Ngopi Pahit, Pak. Nggih. Nah niku keleresan nek ngopi niku mesti pahit ning Pahit. marai kecanduan, Pak. Ah nggih Gitu. pancen nggih. Pun jarang sakniki sing kersa napa ngunjuk kopi kok pahitan niku pun jarang. Nggih, nggih pancen saniki ya lah. Mboten purun saniki. Leres. Bisa derenge matur sunestu Pak Sunahir. Nggih. Sampun kula angge wedal pun saged cerita kathah. Nggih, nggih niki. Kula Nggih sakmamune kula tiyang dusun tiyang tani nggih ning geral-geral mboten saged bahasa si sae napa si Sami mawon, Pak. nggih. sedayane sebenarnya asale saking dusun to, Pak. Nggih. Cuman lumampahi mengke sak bare niku nggih teng pundi-pundi nggih Pak nggih. Nggih. Tur nganu Pak. Gesang pondasine niku sebenarnya saking
tiang-tiang dusun. Nggih. Lah sakniki pari niku saking putih nek boten saking dusun. Niku sayur-sayur nggih. Nah, sayur-sayur. Nggih. Ah, kula niku nggih matur sunestu jenengan sampun nglestarekke budaya. Nggih, budaya. Khususipun kalau ya Mbak boten masalah ngaos napa sing nggih keyakinan kepercayaan niku benten-benten Pak. Nggih, Pak. Tapi niki salah satu kali warisan budaya leluhur. Nggih. Dadoske kesaenan nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Matur sunestu pokoke kesempatan Pak Sunahir kula pribadi terus makili saking channel Ngopi Pahit. Nggih. Mugi-mugi tansah paring sehat nggih Pak. Sehat, amin, amin nggih. Jenengan sekeluarga, Nggih, paring mugi sehat. kagem jamaah, Paring kagem sehat. Indonesia paring Sehat, selamat. nggih, amin. Dunia akhirat sedaya nyuwun tambah doane. Nggih, amin. Indonesia ditebeki musibah nggih Pak. Nggih, nggih, amin, Pak. Khususnya Magelang. Magelang. Niki sakniki kawontenane nggih nembe boten sae, Nggih. tapi mugi-mugi sedaya diparing selamat dunia Selamat, akhirat nggih. nggih Pak nggih. Nah, asline Pak pundi asline? Kula asli Magelang mawon. Magelang. Nggih, Magelang mawon, cuman kula Berjalan. Salatiga. Salatiga. Nggih, Salatiga. Insyaallah nggih Pak nggih dados kipas sederean nggih Pak. Nggih, Sunahir nggih, nggih. nggih. Salam kagem sedaya sederek-sederek keluarga Amin, amin. khususipun. Nggih, nggih. Kagem jamaah derek nyuwun sawah barokahipun. Amin, amin Kagem nggih. sedaya. Nggih, nggih, amin. Nggih. Khususipun kagem sing remen derek channel YouTube Nggih, nggih. saking Ngopi Pahit nggih Pak nggih Pak Sunahir. Nggih, amin nggih. Ngatur matur suwun estu mungkin saged di terus ke lampahe jenengan paringi sehat, Sehat, amin nggih. paringi selamat Selamat. sak kundure dugi dalem. Nggih, amin.